Lah karepe urip iki ya miturut rasa jatine dhewe-dhewe wong nggih salah ae oleh kok. Oke, kaya contohnya niku maling niku nggih, Pak. Iya, dadine nggih salah ya oleh, nggih bener ya oleh. Tapi lek ora belajar olah rasa ya ora ngerti salah karo ora ngerti benere. Manggane lek mlaku nang dalan salah rasane iki ora penak ya kudu kandhek. Digoleki sing penak. Jane ngene ya le, anane salah antarane bener iki kanggene wong sing padha pinter-pinter kang digambarne nganti sing saiki wis kamentar digambarne swarga karo neraka. Dadi lek bener nang swarga, lek salah yang ya nang neraka. Ya lek teko pahami Mbah No, swarga karo neraka kuwi mau sing iso gawe awake dhewe-dhewe. Pripun kalih digawa teng pundi niku. Pipi takon sing paling jitu mula kabeh wae sing padha ngrungek niki. Lah iki wae ya tekon. Kowe iki tekon apa istilahe arepe njajaki wae? Tangkut, tangkut, Mbak. Oh, lek tekon berarti kowe urung genah. Nggih. Lah iki tak paparne tentang pitakon ngono ya le. Urip iki gegambarane ngene ya le, lek urip iki kena digambarne tapi sing uripi sing ora kena digambarne ya. Boleh sing uripi iki ora katon. Urip gegambarane kaya dene arek sekolah ya le. Jadi bocah sekolah iki mau kudu manut minturut apa piwulangi guru. Dadi lek ana piwulangan teko bapak guru ya kudune iso. Senajan dadi guru kuwi mau ya le. Guru ki perangane ana telu. Sing siji guru rupaka ya wong tuwa lanang karo wedon. Terus sing kaping pindho guru ngaji ya utawa guru sekolah. Lah sing kaping telu guru spiritual. Dadi guru ki gak semudah itu lek mung nggih paparane bae. Dadi guru ki yo kudu ngerti ora gur pinter tok. Dadine orang bingung ke sing diwarai lelek nganti enek sawenehe guru pinter orang ngerti murite engko ya ngono pinter tapi orang ngerti nggih terus dadine ora jare buku kaya dene guru ngaji lek ndugoi nang murite lek roh ya kudu roh tenan aja sing jarine buku ya le nggih dadine urip kuwi mau tak gambarne kaya dene bocah sekolah. Kudune pinter. Lah lek wis pinter teko titi wancine ujian. Ya mestine ya lulus to. Nggih. Lah lek umpama salah 5 ya oleh 5 ngono. Lah terus karepe piye? Nggih. Lho, lek karepe urip iki ngetutne rasa jati le ya. Oh, nggih. Boleh urip iki kedunungan salah harus bener. Nggih. Salah harus bener kuwi mau normal ya, Le. Nggih. Dadine wong sak donya kuwi mau kedunungan salah lan bener. Nggih. Dadi lek wis ora duwe salah harus bener. Jenenge modar pun sedo nggih. Lah iya. Oh, nggih. Manggane
lek urip memang kena digambarne, tapi sing uripi ora kena digambarne. Krono apa? Mbah No punya pendapat sing uripi kuwi mau sing diarani suwung sejatine ngono. Tanpa hambedani, tan kena kina ya ngopo. Lah karepe urip ki ya miturut rasa jatine dhewe-dhewe wong ge salah ae oleh kok. Oke, kaya contohnya ini kok maling ini kok gimana? Iya, jadi ini gak salah ya oleh, gak bener ya oleh. Tapi lah orang belajar olah rasa, ya orang ngerti salah, kalau orang ngerti bener ya. Maka ini lah melaku nang dalan salah rasanya ini mau rapena, ya kudu kandek. Digulai sing penak. Jadi ini ya, anak-anak salah antara ini bener ini, kang ini wong sing podo pinter-pinter kan digambarne nganti sing saiki wis kamentar digambarne swarga karo neraka. Dadi nek bener nang swarga, lek salah yang ya nang neraka. Ya lek teko pahami Mbah No, swarga karo neraka kuwi mau sing iso gawe awake dhewe-dhewe. Kok ngoten iku, Mbah? Lah iya no. Ora iso digawe liyan. Lha lek saiki sampean salah contone ngeplahi nang dalan terus ngeplahi wong, ya kuwi engko akhire ya iso nang penjara. Lah kuwi berarti kecemplung neraka. Ya lek penak ya terusno jane kan ngene ya le antarane salah karo bener ki wis digambarne karo sing karo nyoto ya. Okay. Contone, oh lek maling iki ngono kae. Lah lek kene engko ukurane wis nang kepolisian, lola laline ya di penjara. Okay. Jane kan wis digambari ketoko umum to. Okay. Tapi wong padha ora ngandel. Oh lek maling lek kene digepuki utawa di penjara. Terus akhirnya urung ngandel terus jajal maling. Ya takne. Terus akhirnya kecekel ya di penjara tenan tempone. Lah kuwi baru sadar. Kuwi karepe digawa nyandi. Ya lek tuntunane guru ngaji, bapak guru, terus orang spiritual tuntunane kan nuju bener to le. Nggih. Nangkane sing ngulangi mu ya kudu roh tenan bener ki sing piye salah ki sing piye. Nah, terus masalah menungso sak jagat mau kan kena diarani menungso sing sempurna ya li. Lire sempurna ki ngene. Dadi nilek nang jagat gede mau mbok akbar ngebaki jagat. Jagat cilik mau ya jagate dhewe nggih kono ki mau ya wis komplit. Malinge ya enek, rampoke ya enek, penipune ya enek. Wis kabeh enek lah. Salahe ya enek, benere ya enek. Sing di nganu, Mbah. Tanglet sing dimaksud jagat cilik niku napa awake iki, Mbah? Ya, jagat cilik iki enek ngene-ngene kayu gum susuhe nangin, galihe kangkung tapake kuntul mlayang. Dadi ne diarani kayu gum susuhe nangin ya dadi menungso urip iki. Nyatane dinggi angin mlebu arep metu mau berarti susuwe ya nang jagat cilik iki mau. Lire galihe kangkung ya ora ana critane to lelek kangkung ya bolong berarti suwung. Lah enek unen-unen tapake kuntul mlayang. Gegambarane koyo suarane menungso kang donya ki mong ya le bar nyuwara tanpa nek tilase. Mangkane podaro tapake kuntul nglayang, lha kuntul nglayang ngguine ya ora nek tilase. Kuwi wertine sing mbok kandhani terus karepe piye sing terakhir mau piye jawabane? Kan pitakone. Digowo nang ndi? Lah digowo nyandi. Ya akhire ya digowo bali. Lek tuntunan Jawa kan lamun besok teko titi wanci lek tatanan Jawa ya le iso wasul dateng zaman kelanggengan.
nang kasedang jati. Berhubung aku kowe iki mong wis kenek diarani Allah sing wujud, ya. Nggih. Dadine matine ya mati rasa ninggal raga. Tapi sing nguripi langgeng tangkenan ning owah balik nang Bu Akbar ngebaki jagat maneh. Tapi yo gak semudah kuwi le nuju nang langgeng mau. Makane ora kena digoli pinter. Sing penting sing padha arepe balik nang langgeng yo kudu roh dalane langgeng. Kamangka mbakno menemukan dalane langgeng kuwi mau gurna loro ya le. Siji laku temen. Lakumu bakal teko temene temu apa sing mbok padha mbok gayuh. Loro liwat dalan siji bener. Lah kuwi sing kena digawa balik nang langgeng. Mongko le lamun aku kuwe balik nang jaman langgeng sing digawa bukan bondo lan donyane. Ora omahe sing gedhe magrung-magrung. Montore sing hilap, bojone sing ayu, sing digawa amung jeneng le. Dadine sing diarani asma. Enek unen-unene gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang, menungso mati ninggal asma, asma sing apik. Nah, kuwi tujuane sing mbok tekone mau. Mongko sapa ae sing pitakon tentang kuwi suarane mbahno. Ayo, lek trai iki salah-salahno. Lah lek wis bener ayo padha ditutne. Mongko ngene ya, Le, dadine lek teko pahami mbahno. Uang sing podo nggoleki bener, kuwi engko dadi salah. Kok ngoten, Pak? Wong bener sak donya iku siji kok. Oh, bener. Kok berarti, heeh, kok sing digoleki berarti lek wis cethuk bener gur gari ngetutne, lek digoleki dadi salah. Nggih, terus. Ya sing diarani bener ya enek sing nyebut nih Sang Yang Tunggal, Gusti Allah, Sang Yang Widi, Allah, lagu kan gur jeneng. Tapi Mbah No mikirnya kang ini li, poro pinter-pinter, yus sopo bae, lek terae memangi wis keruh karo sing uripi apa Gusti Allah, tapi lek ngroceh ini kan beda-beda lho, apa Gusti Allah ki mau keh. Tapi Mbah No kan wis nyimpul nih, sing wasani jagat gede maupun jagat cilik tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam tuwa kata suwung, Hawa ku mau ana. Dadi ngene lho ya. Agama sing ana bumi nuswantara ya dunia jane sejatine kuwi mau kabeh kan kepercayaan lho. Kepercayaan. Apa nek sing wis dilontarne nang kitab jane kedawan lho. Jane kitab kae lek teko ramesane Mbah No. Sing lia-liane kan gue sejarah lho. Intine kan sepertiga lho sing inti sing sak bener lho. Dadine dirocehne dawa banget. Tapi lek Mbah No perjalanane Mbah No sing wis mentok tanpa winates sering tak omongne awitane Mbah No tembung wetan tembung wiwitan. Ngalore Mbah No nglakoni lara lapane. Ngulone lelonone lah dinane iki Mbah No perjalanane ngidul kena diarani mentok tanpa winates ya oleh-olehono dhewe
diarani mentok tanpa winates takon mulai-mulai dhewe. Lele perjalanane bae sing ngidul kidule kidul sing enek kidul e. Nggih. Manggane diarani mentok tanpa winates ora enek sudut. Mangkane wong padha urung memahami tentang jagat ki sing endi terus isine sing endi, ngono ya. Sing diarani jagat ki mau Suryo, Candra, Kartika, Iwando, Bantala, Dahana, Samudra, Maruta ki mau kan sing diarani jagat. Lah isine kaya dene manungsa, kewan, tetuwuhan. Kuwi kena diarani, isine kena diarani umat Islam ya le. Oke. Umat ki mau sipate, Islam ki wujude. Contone, dadine kaya kewan, manungsa, tetuwuhan kuwi mau tembunge Islam lire. Iki sing tak omongne dudu Islam agama lho ya le. Tembung Islam ki dadi isine alam. Lah tembung umat isine alam kuwi duwe sifat umat. Tembung umat ki urip ya mati alease modar. Boleh isen-isene donya ki mau sing wujud menungso kewan tetuwuhan ora bakal langgeng. Apa nelek menungso. Lah terus saiki ngene Mbak No ape arepe maparne tentang aku kowe kabeh ya Le. Iki ndang akonono aku kowe kabeh iki mesti sejatine anak Adam dan Hawa ya Le. Tapi salah kaprahe anake bapak karo ibu kan ngono. Lho iki ya tak rojane lek tere bapak ibu iki mau iso gawe anak ya Le. Kira-kira ora enek wong elek. Kabeh sing lanang ganteng-ganteng sing wedok ayu-ayu ya tur pinter-pinter lek iso gawe. Kenyataane ya enek sing bindu barang ya. Lek teko paparane Mbak No, bapak karo ibu sebagai pelantara. Careme kakung putri bareng tumurune diarani Mahkutha Rama. Lah terus mujudake dat le tembung dadi. Lambat laun kenggenan sifat. Dadine kenggenan isining papat dadi bumi, geni, banyu lan angin. Mangkane nek rocane sedulur papat limo pancer. Lah terus limo sedulur papat limo pancer ya pancer iki ya sing mlebu karo metu iki diarani pancer sejati ya kena diarani guru jati. Lah saiki kabeh wae putra wayahku lek nggih sowan ngene mbah iki sing urung mahami padha tekono dadine spontanitas mbah ditakoni langsung tak jawab dadine ora karangan ngono lho ya dadine mbah iki mau perjalanane nalika Mbah No nindakne perjalanan musafiran di bahasa kerene ya musafir sing intine menyatukan alam dan penciptanya sampai Mbah No iso nemokne sing diarani ilmu bumi, ilmu hewan, ilmu tumbuh-tumbuhan. Dalek jamane aku kuwi sekolah dhisik kan diarani ilmu hayat ya le. Terus akhirnya karo Mbah No dihayati nganti nang kaweruh. Terus wiwirane ilmu bumi, hewan, tumbuhan ki mau ilmu bumi sing nukulne sekabeh urip ya le. Terus ilmu hewan ki metu kule nafsu. Ilmu tumbuh-tumbuhan ki ilmune wong pasrah. Contone kekayon sing gedhe
Yes, wiritan kabeh kuwi nalika winginane panas banter, ya ora enak sing bengok-bengok aku ngelak aku panas. Kan isine pasrah. Lah teko titiwan sine udan ya udan dhewe to. Dane nang donya iki mau isine antarane ku karomu ya. Lah pasudan panas ngono kae kan, panas ngono kae kan. Kok ora udan-udan kuwi lek karepmu kan ngono kan? Oke, terus. Lho lek pas udan kok ora terang-terang, lha kuwi lek karepmu. Nggih, lek karep burung, contohnya lek saiki corona. Corona kok ora iso ndang reda. Kuwi lek karepmu kan ngono ya. Makane iki kena diarani fenomena alam ya, bencana alam. Lelek jaman dhisik sing diarani pagebluk. Nggih. Wong loro sore esuk mati, wong loro sore esuk mati. Okay. Berhubung saiki wis jaman canggih ya le, dadine dindek-ndeki karo wong kesehatan, no kan? Ya yes, ngangge rapid test, ngangge imunisasi, karepe kan ngono. Okay. Tapi lek teko titi wancine Bali ya Bali. Okay. Hmm. Nah, mangane tentang corona ki mau kabeh sampai dunia ya le. Nggih. Dadine padha ae, iki ora enek sing melarat karo ora enek sing sugih padha keneke ngono. Ya sumae lek sing sugih ya ora nemen-nemen. Nggih. Pi lek sing melarat tansaya parah, meneh lho le. Tansaya gak duwe. Heeh. Mbah no nandur jeruk ya kena efeke corona lho. Nggih. Dhisik regane 16 saiki 1100 ora ya kena efeke to kuwi. Nggih. Ya mula ayo padha ndonga muga e corona iki ndang iso padha reda. Tapi ya wis kuwi mang tak balekne maneh. Kuwi lek karepmu. Nggih. Ya saiki ngene lho ya, dadine kaya dene Lavindo, kelek mung gue mbano ya fenomena alam. Wis 11 tahun sampai seprene ya urung iso reda. Ya corona ki ya ngono. Lah mulai alam urung mengendaki kaya Lavindo lek alame oh sesuk leren ngono leren le. Corona ya ngono. Lek alam wis muni oh sesuk rek leren, leren. Contone saiki sing diarani WHO, Persatuan Dokter Sedunia. Kuwabeh berbondong-bondong, berlomba-lomba golek vaksine to. Wis temu apa rung kira-kira vaksine corona iki? Koyone sedereng bae ta sing bojo temu lan sing boten. Ya lek temu yes kebenaran bendang iso reda, kene urung temu ya wis diserahne nang alam ae. Mangane saiki negara kabeh wis enek suarane bersatu melawan corona, ngono kan? Nggih. Ya kene apa le corona iki mau muncule kok tahun 2020. Lah iki iso enek hikmahe. 2020 iki kan cara anu sisih 20, sisih 20 ya. Oke. Okay. Tumprapno timbangan iki wis stabil. Nggih, okay. Pas niku. Stabil. Nggih. Lah 20-20 iki wis sering tak ngendikake. Diarani 20 niku taun Jawa. Lha apa? Huruf Jawa iki eneke 20. Ana caraka. Nggih. Dhata sawala padha jayanya moga botomo. Lah wertine ana caraka ana utusan le. Lah enek kaitane karo urip kanggo apa? Jane diutus bener jane. Anu. Kene digawe salah apa ora oleh sing ora mulai ya sapa? Wong sang yang tunggal maha segala-galane ya le. Aja neh to si sambang njaluk api wong njaluk elek dituruti ya bre.
Tapi alam ngendika resiko tanggungan dhewe kan ngono kan. Nggih. Contone kaya maling niku wae. Lah iya, yes ngono ki mau. Mandane ayo. Mbah Nol saiki wis nemokne bener. Dinane iki Mbah Nol ngetutne bener. Nggih. Bener iki ora usah digoleki. Wong bener kok digoleki. Lek wis cethuk bener, ayo padha ditutne. Desa iki kena dibuktekne le, mlaku dalan bener rasane piye? Penak apa ora kira-kira? Penak, Mbah. Makane lek penak ayo diterusne, terus saiki ngetutne dalane salah iki penak apa ora? Mboten. Nah, lek ora penak ya ditinggal sing salah ditinggal, ngetutne sing bener. Nggih. Desa iki lek kowe nang ngetone dalan salah ya akhirnya genah lek spontanitas iso kecemplung neraka. Ini mau penjara. Heeh, kowe ngetone bener ya iso nikmatne nang swarga to. Nggih. Kae kangge wong omah-omah ya teko tutur tinulare Mbah No kae nganti terakhire kan kangge katentremane pulau warga. Nggih. Ya selamat rezekine sempulur anak bojone ora congkrah. Nggih. Ya saiki lamun ono sugih dhuwit ya. Nggih. Lah tentang rumah tanggane ora iso tentrem lek mung kowe mbahno ya tanpa ruguna. Nggih. Wis mula mbahno wani ngedekne yayasan pesantren Jawa Dwipa Tutur Tinular iki sing tujuane kangge nuntun putra wayah nuju nang kebenaran tak liwat ne tataran kitab Adamakno. Nah, kitab Adamakno iki artine Adam suwung makna iki jelas ya le. Dadi ne lek Mbah No lek duwe lek siji karo siji ya loro ngono lho, Pri. Oke. Oh, dadi ne siji karo siji arep muni loro. Tre apa ora roh apa tre urung ngerti. Kok sik dadak mulet kaya bola seringitan. Iki contone ngono ki mau. Kakek rumus niku, Mbah. Lah ya sembuh lek ngarani, makane Mbah No kan iso nyetokne punjer antarané sumber. Dadi ini simpel ya. Nggih. Makane kitabe Mbah No ya bisa lempir bolak-balik. Walike kitab Padamakno. Terus walike tutur tinular, lile tutur sing kenek ditulane nang putra wayah nang sanak sedulur. Nggih. Mula kuwi ya wis diunggahne kitab Padamakno ya sebarane Mbah No wis akeh banget. Terus anu le saiki wong Jawa ki mau kudu ngerti kesaksiane Jawa. Ngenane ya wis tak jelas ke tentang kesaksian. Jadi ini wong Jawa itu kudu hafal karo kesaksian nih. Dan ini sahadat panetep panoto ageman jawabane rogo kang jumeneng rohilapi sukmo kang ono telengati urip wewayangane roh mukamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang nguripi kang wujud sampurnakno Allah kang wujud ya aku kowe kabeh iki. Oke. Lire kon sampurnakno iki mau kan kon bener ngono lho Le. Nggih. Anggane sing ngarep mau liwat dalan siji bener. Nggih. Sak donya iki dalan bener ya dalane Allah to Le. Dalane Sang Yang Tunggal iki mau. Nggih. Ji. Wes kowe arep tekan apa meneh? Mamu paparane Jawa Dipa ya karo kita Padamakno karo dulur sing tekon tentang urip kanggo apa karepe piye karepe piye digowo nanti digowo nanti ya tergantung wong dinggih salah ya oleh ya nggih nggih bener ya oleh kok digowo nyanti-nyanti boleh nanggono caraka wis jelas dalanku ngebari jagat. Nggih. Lah yo ngetan yo oleh, ngalor yo oleh, ngidul yo oleh. Nggih. Menduwur yo oleh lek iso. Mangane dalanku ngebari jagat.
lagi mau tak berdekne ya ono utusan ono coroko ya ono utusan ri ya doto sawologi podo pasulayan jadi utusannya utusan bener doto sawolo podo pasulayan terus ono coroko doto sawolo podo joyonyo ki podo saktine moga podo mo podo baline. Dadi ne aku kowe sak mendino iki sing sedulur papat ning perang iki. Enek sing ngajak ngetan, enek sing ngajak ngarit, enek sing ngajak turu, enek sing ngajak mangan. Tapi kenyataane ora enek sing menang, ora enek sing kalah. Wah, lek nganti kalah sitok nganti metu ya iso kluyuran turut dalan buyang guyu. Alias edan. Oleh surat jangkep. Makane ana caraka dhata sawala padha jayanya moga bodho ngki men tak simpulne kuwi dununge urip. Nggih. Makane lek iso padha maca kuwi nganti karepmu mbok gawa nyandi barang ngono kuwi enek. Rasa rasaku kabeh nganti terakhire ngaliyep bali utan karoso. Oh, wis to dibuke bae. Iya. Makane wong mati mo penak wis ora kedunungan rasa digepuk ya ora lara ya. Oke. Mangane saiki gegambarane ngene. Lek nalika kowe turu ya. Terus sing ngluyur kae mau jenenge uripe raga le. Sing ngluyuran. Lah sing uripe ya sing kempas, kempis mlebu metu kuwi mau contone sampan ngimpi cetok wong wedok ayu mbok gonceng jak nang warung mangan bakso tapi setelah sadar apa arep lha oleh sing uripe raga tembunge sik goro ngono lho lele uripe sing nang teleming kalbu kuwi gak kena diapusi le wong jupuk darbe ing liyan rogone mentang-mentang oh duduk aku sing jero asline muni jane sing jupuk aku kan ngono kan nggih mangane rogo ki mau sik ruwe sik goro sik gelem goro ditutup-tutupi ngono lho lah terus sing iki terus tekon apa neh apa malih. Jadi ini ngene lho lek bae lek ora ditekoni no ya engko ndarani karangan. Tapi lek mbah nombok tekoni pe lek sing tekon trecel jawabane ya trecel lho. Piye? Oh gampang tek. Ngeten wau kan sampean njo mbah. Tentang umat Islam, umat niku sifate nggih. Iya, umat Islam sifate Islam niku wujude. Niku maksudnya pripun, mbah? Lah mau kan wis tak omongne to. Kaya dene manungsa, kewan, terus tetuwuhan iki mau jenenge Islam. Oh nggih. Tapi bukan Islam agama ya. Tembung Islam iki dadi isine alam. Nggih. Lah umat iki mesti sipate di isine alam iki duwe sifat urip ya mati. Ngono lho. Nggih, nggih, terus bae. Nah, kenyataane ngono kuwi mau. Nggih. Sing ora mati diarani kinodrak ya jagat ki mau kaya Surya, Candra, Kartika, Iwanto, Bantala, Dahana, Samudra ki mau langgeng tantenane ngowah. Nggih, nggih. Jenar karo Jawa iki. Anu Mbah niki pas kan kula kaden.